Pepanggihan malih kalian renungan padinan GKJ Purwantara Rebo Kliwon 21 Desember 2020. Kalian kula Sutrisno saking Randusari. Titus kalih ayat 11 dumugi 11. Awit dene sih rahmate Gusti Allah kang nyelametake manungsa kabeh iku wis kababar. Iku merdi marang kita supaya kita ninggal pamblasar lan kamelikan kadonyan sarta supaya kita duwe laku kang wicaksana, adil, tuwin mursid ana ing donya samengko iki. Kalawan mangati-ati marang ing katetepane pangarep-arep kita kang kebak ing karahayon lan ngatingalake kamulyaning Allah kang Maha Agung sarta pamarta kita Gusti Yesus Kristus kang wis masrahake sarirane kanggo kita supaya kita luar saka ing sakabehing piyala apa dene banjur dadi umat kang wis kasucikake dening panjenengane kagem panjenengane dadi kagungane piyambak kang tabri marang ing penggawe becik. Rahayu tiyang ingkang mirengaken lan nglampahi sabda pangandikanipun Gusti. Maranatha. Jejer secangkir kopi. Kados padatan Bapak enjang menika sakbibaripun dahar sarapan lajeng nyeruput kopi. Nanging wonten ing enjang menika benten lajeng ndangu ibu. Bu, lah kok kopine kaya ngene? Lajeng ibu nyaket lan ngraosaken kopi. Oh nggih Pak, nyuwun ngapunten menika wau kesupen boten dipun sukani gendhis. Kita sampun dipun dadosaken umat pilihanipun Gusti, dipun slametaken lan menika amargi sih rahmatipun Gusti kemawon. Namung amargi kamirahan ingkang sampun Gusti paringaken dumateng kita. Lan menika ugi merdi utawi mendidik kita supados kita menika nebi pamblasar. Ugi kedah nebi utawi boten dipun parengaken nguja hawa nafsu. Nanging amargi kula lan panjenengan menika sampun dipun dadosaken tiyang pilihanipun Gusti dipun slametaken, menika kedah wonten raosipun ingkang dipun kersakaken Gusti. Inggih menika kita kedahipun sakmenika nggadahi wicaksana, adil lan ugi mursid. Nah, pitakenanipun kados pundi gesang kula lan panjenengan ing dinten menika? Menapa kita menika taksih remen pamblasar dados tiyang fasik lan ugi taksih remen nguja hawa nafsu. Menapa kita sampun dados langkung wicaksana, langkung adil, langkung mursid kaliyan saderengipun. Menika dados pitakenan lan ugi mugi menika saged kangge ngraos-ngraosaken wonten ing pundi gesang kula lan panjenengan sakmenika. Binjing tanggal selangkung Desember. Tiyang ingkang pitados kaliyan Gusti menika badhe ngriyayakaken dinten Natal. Mugi menika boten namung riyaya ingkang kita bahagia, nanging saestu mugi Gusti Yesus piyambak ingkang kersa rawuh wonten ing manah kula lan panjenengan lan saestu sakmenika gesang kula lan panjenengan menika
ndadosaken menapa ingkang dipun kersakaken Gusti lan wonten ing papan pundi kemawon kita saged mulyakaken Gusti kalian rasa ingkang saged kita tularaken kangge tiyang sanes. Mekaten renungan wonten ing enjang menika, mugi Gusti berkahi lan sumangga kita tetunggal. Gusti, kawula nyuwun panuntun saking Paduka supados kawula saged saestu dados tiyang ingkang kados Paduka. Paduka ingkang badhe maringi kekiyatan anggen kawula gesangi gesang ingkang Paduka kersakaken. Namung wonten ing Sang Kristus Yesus kawula sampun ndedonga nyuwun berkah. Amin.